tetap dapat gizi. Baru oleh gizi sing jelas tambah energi. Terus semangat. Kayak gampang limpur. Kenapa nih kowe gedene iki? Oh. Lari sok, Mbah. Dagangane lari. Dirisi ya, nggih. Iki dirisi niki. Enggak. Jatahe. Bagian golong. Nah nih. Nih. Godongnya nih. Iringi. Iringi niki. Kone niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat-sobatku dimanapun berada, jumpa lagi bersama Hidup di Desa. Semoga kita semua masih dalam keadaan sehat walafiat. Allahumma amin. Buat sobat-sobatku Hidup di Desa, bahwa pada kesempatan kali ini bersama Hidup Desa yaitu review tentang acara bangun rumah, dan pada saat ini yaitu kenduri, karena ini adalah awal bangun rumah, sekaligus nanti akan dilangsungkan duduk res. Di sini yaitu rumahnya Mbah Wakit ya, yaitu di Kampung Gading Pojok. Seperti biasa sobat ya, sedulur-sedulurku ya. Jadi di dalam acara bangun rumah itu kenduri seperti ini adalah hal yang sudah dilakukan oleh masyarakat desa, karena ini adalah salah satu wujud syukur atau sekaligus doa sama Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dihajatkan mulai awal membangun sampai selesai tentunya minta diberi keselamatan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi kelancaran, kemudahan dalam segala urusan, baik urusan lahir maupun urusan batin. Mau tak parani kasep. Weh, kewewes sih. Sing bagian poteng-poteng. Jan. Nggih. Kewewes. Eneng. Mau takon jikule Carmen wonge sore enek. Jan. Potong-potong Pak. Tangan Cah. Oke. Iki lho Pak No. Malah wong adok. Nggih. Pak Mo. Ayo kono lho. Gene ora oleh nolak rezeki. Lah kok montar-montir wae seneng tak jewer malan. Oh, ndak wonten awet. Saestu. Udah anur tanduk mawon. Keringnya bagus. Ini lawan niki. Baik. Baik. Nggih. Nggih. Ampun monggo jenengan anu. Riyen. Ini. Itu kan. Nggih. Bismillah. Wayah sarapan lur. Madang. Allahumma madang.
Niki Pak Mun. Eseng. Oh nggih. Wih, anak buri. Sing Tak kering. Ikhnya. Monggo. Kang, niki. Sing godhong kenek. Wis pun bebas iki. Ah, ya tadi. Oh, Aku tuh di iya. ini sampai makan. Yang ini sebetulnya Bisa nek. Ngono kok salah sapane lanjut. prasmanan kayak sing Monggo niki. genep sak ngene iki lagi. Sekone timbul lah. Ibu dhewe weh mau enak kira-kira ya. Campur kunir wis teri. Iwak sing paling enak dhewe niku. Iwak teri niku. Iwak teri. Iya, paling enak dhewe. Mboten tumbas. Mboten tumbas. Siler. Jadi di desa itu seperti ini. Setelah kenduri selesai, terus langsung mangan geden. Oh, matang geden iki. Sik, untuk kata-kata hari ini gimana itu Kang Pak Tukang ini? Kang. Kata-kata hari ini Tetap dapat gizi. dapat gizi, baru oleh gizi sing jelas tambah energi, terus semangat. Ya. Gingko solandang madang-madang iki ceritane iki kok lek carane ngene iki ya sik to sing tak delok iki ben madange sik ngene iki. Ha nggih. Oke, mantap. Dan bareng-bareng gini. Engko malah ngempet engko. Ngempet kan pecah. Kok gawe gampang limpluk kaya aku kok. Lho Bulek, lek kangen karo Mbah Lanang iki Bulek. Nang Surabaya Bulek. Itu malah Ngo. tudang. Ya tawa-tawa nyang gone mbok wedok no. Mosok madang dipangan dhewe. Aku ora kok adangne ora apa-apa, Bu. Aku wis didangne karo Mbah Wakit iki. Gabung. Ha nggih. Seneng pangkat. Aku yang tahu nih. Butuh tak sekarang mbok. Nah, 30 kali, Pak. niki kula balik jemput. Ya kok Matang lur perkenduren. Seneng Pak Pur. Nang maju, Pak. Nanas. Oh iya, nanas aku nek. Budrek iku mau lha obat mumet kok. Titik ngomong mumet. Ya kan nek diserti teng Magalan sih mboten. Nanas niku. Iki lek nanas iki lek rodok kesuwen yo. Oh, kathah teng pasar. Lah pripun wong carane hargae kudune persiapan. Nggih. Yang jemput kami gatrip mana biasanya Nanas. tak enak. Ya daging khusus meneh. Ger mbok De. Joy enak to. Nah iya. Ponorogo tok enake. Yang berapa ya ngiling. Ngiling gelas. Aku wae dicucup sak. Bar madang kek ngluwi enting. Wah, entah niyo seger e kaya ngene iki. Jan. Mat dinyo. Yo, tembok. Benter. Ini Mbah sapa? Karto. Kok imbuhi apa niku? Bone orang.
Lu malah kok gowo. Eh? Siap kan. Tak kira malah udah. Wingi bongkare mboten ngertos kok. Dalem. Ngertos bongkare. Oh niku mendadak lho. Lah nggih. Oke, Lur. Iki pawon lawas iki, Lur. Sing dibongkar sing inti, Lur. Ah, iki. Sementara pawone mblusuk ning kandang. Oh. Lho, pawone iki lho. Iki wayahe udan-udan sisan kok. Kandang dipoto. Lah nggih ngeten iki lho. Wah, ampun, Mbah. Lah kajenge wonten kenang-kenangane kok niki kok. Nggih. Pokoke iki ora enek rahasia sing tersembunyi pokoke. Kayak gitu kayak foto kayak sing nyekel telas. Nggih. Sing nampani kowe lho Juni. Nampani sing di omah. Nampani kowe gedene iki. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Laris kok, Mbah. Dagangane laris. Seneng kula. Lah niki kenang-kenangan seumur hidup kok. Nipun. Pun. Apa ki, Mbak? Oh, alah, oseng. Oke. Push, mantap. Halo. Nek niku dianu mriko mawon. Niki wis Diirisi. Nggih dirisi ya, nggih. Iki dirisi niki. Nggih. Jatahe. Katene anu mriku. Katene kita mriku. Oke sobat ya, sedulur-sedulurku dimanapun berada, kiranya sampai di sini dulu perjumpaan kali ini bersama Hidup di Desa. Semoga ini bisa menghibur buat sobat-sobatku dimanapun berada, bahwa seperti inilah kehidupan di desa, yaitu tentang persiapan hajatan bangun rumah. Dan di sini untuk sementara karena memang rumahnya dibongkar, sehingga di sini darurat ya, darurat. Apalagi ini musim hujan sedulur ya. Jadi seperti ini kondisinya. Yang penting bisa untuk buat masak, terutama pawon intinya. Oke sobat ya, kurang lebihnya mohon maaf. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.